Malam, Duk, nih kan. Sugeng dalu Omikir. Nggih, kabare piye, Duk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat kemawon. Alhamdulillah. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sami-sami. Lupute bapak yo akeh ya, Duk. Nggih, lupute wong nom nggih luwih kathah, Bapak. Wong loro iki do salah kabeh jebule. Lah kono yo luput kene luput ning bodo-bodo wis wancine ya nak ya. Foto-foto wayahe minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin nggih, Pak Jolan. Aja ngono, Nduk, aku kok berubah lho. Berubah ngapa? Ya Berubah jadi ketek ngono piye? maksudnya berubah terharu. Oh. Wani salam-salaman ki ngaturke keluputan ngono. Wah, saiki serontok gede. Wis gede. Alhamdulillah wis gede. Jarene mikir nek mau ngene. Dhisik pas cilik ki sakmene, bareng gede sakmene ki napane maksudnya sing ngeten iki niki napane? Perlu diperjelas. Dure. Lah dhuwur kok ngene? Lah tanganku ora iso ngene. Intine krawukane ngono Nduk, intine. Krawukane iki. Rezekine biyen sakmene dadi sakmene. Amin, pangestune Pak De. Wah, alhamdulillah panjenengan sehat nggih Pak De. Ah, rapati yo. Kok rapati yo? Sasi utuh rambut gawe tabungan yo ora. Loh, ya ancene wong jenenge wong wulan Ramadan, wulan poso ki ancen ora nyambut gawe. Ya, tanggapan Beribadah ngibadah ambek Gusti Allah, Nggih, ngono kuwi. bener-bener, no, Kabeh bener. ki disyukuri, enake yo ngene disyukuri Pak Kita Den. syukuri pokoknya. Sampeyan sansaya suwi sansaya nganu lho. Muni piye? Sansaya piye? Sansaya mbulak. Maksudnya? Mbulak rada klawu. Kuwi kleru wedak, Duk, nih kan. Napa? Biasanya kan wedake pon, kulit Pon. hitam jadi putih. Lah, niki Kowe napa? bengi nganggo wedak apa, Jo? Alteco, Mas. Lah teko ora yo kelat kabeh Ya lho. ben kenceng, moh tuwa aku kok dadi ben kenceng. Oh ben kenceng, Nggih. Masya Allah. Oh saiki wis rada kemajuan iki. Apa, Duk? Untune, Untune pun boten nyongot malih. Oh, ngono. Mene-mene tak kandhani. Kandhanane. Iki tak kandhani iki asli Nduk, ora gawean yo merongos ngene iki asli. Yo. Ora ning tapi ora koyo mbiyen nggih to, Om. Oh, biyen iki rada Biyen ki lurus. rada nganu lurus ning ngarep ngono lho. Oh, lah Saiki kok- wis lurus ning mburi. Lah ya padha ae ku yo. Biyen merongos saiki yo tetep merongos ning ra elek lah tetep tanggung ngantek matek yo. Ora ngarah tak ijol-ijol. Ning wong elek ki lek mesti duwe kelebihan. Kelebihannya apa, Duk, nih kan? Ya nggih niku mau lho merongose niku mau lho. Oh iya ya bener nih ngomongane nih kan. Lambemu sing merongos ki lambemu sing lebih ki kelebihan ya. Umpamaku cek Jokono awakmu tak pek bojo gelem ora? Hah? Lek sampean lek pomo lho ya, pomo. Iya. Sampean duwe bojo aku no gelem apa ora? Lah kono gelem ta ora? Nah, Lah lek aku gelem. aku ya menyerah rumah tamu angel mesti ya. Ora wong aku ki pokoke kuncine lek pengen dadi idamanku kuncine ki setia, sabar lillahi taala. Oh, sing mbok senengi sabar. Sing tak senengi ki sabar, pengertian, Pak De. Ih, lah pengertiane iki pengertiane sing angel nek sabar. Pengertian ambek peka. Dadi pomone aku njaluk mobil ngono kae ki langsung ditukokke mobil. Aja peneh mobil kene omahku telu kene nang jero lemari pirang-pirang wae. Kayak Omah mobil-mobilan. Kayak mobil-mobilan deh. Apa kae? Lah kaya tetep mobil to. Mobil apa? Telu kayak ana truk siji terus ada akeh kok mobilku. Ngene anakmu to? Heeh. Oke Pak De iki acarane apa? Acarane wanti matul urus utawa mantu bayo Nduk. Alhamdulillahirabbil Mantene alamin. wedok Ayu banget kuwi mau wis dijak foto aku ki teko langsung disambut kayak ambek Mbak Manteni leh karo Mas Manteni tapi mau Mas Febri karo Mbak Tita. Mas Febri kalian Mbak Tita. Mbak Tita ya didoakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat. Pokoknya kuncine wong pernikahan kuwi gor siji, saling Apa, Mi? menerima. Wah, Saling menerima kekurangan, kelengkapan dan juga saling menerima mencintai saling adanya. mencintai apa adanya. Wah, aku diwarai ini kan wis tau rabi ya jane. Loh, ora, aku ngerti babakan perkara pernikahan ngene iki ora gor aku ki
wis rabi ki ora. Lanjut. Mergo aku ki ngerti ceritane Pak Mbokku kowe ki aja perlu dicontoh. Ora perlu dicontoh ceritane. Bahaya. Iki jebule malah curhat kok ya. Ya kudu dicontoh, ana elek, ana apik, kekurangan pasti ada kelebihan. Iya, benar Nyatane sekali. jenengan saiki digolo wentah ya dadi wow. Alhamdulillah. Saiki kukune abang ijo, walah-walah. Fisik. Nembang Duk niki nembang. Nggih nembang. Ah, sing nganggo bawa sik. Mungkin wonten pamundutan kenapa? Akeh engko tak wacake iki bebas kamu akan nembang apa. Oh. Iki sembah nuwun disusul kanca-kanca saking Tlogorjo grup Tlogowungu ngono. King Pak Sahuri, supire tebu, King Pak Antok Pasar Puripati ngono. Heeh. Tlogowungu Tlogorjo sok ben apitan wayangan. Oh, sing mayang anakku Wawang. Ya. Wis, iki pasarane bak-bake direbut anake kok. Ya. Perkara dalang aku sembarang sing pengen dijak kula dalang terkenal ra ngajak aku ya ra seneng. Iya. Awal dalang murah-murah iku Ya lho. tetep sok ben melu Wawang ning Tlogowungu, Jo. Melu mriko. Heeh. Iki nek melu ki rung cetha. Maksude melu benakno panggung tambung kari terop ngono. Ya melu dagel kok ya. Oh nggih. Kuwi kan grupe Awang. Alhamdulillah. Niku wonten pamundutan podang kuning Mbak niken. Nggih. Ah, podang kuning dipun bawani nggih, Duk nggih. Nggih. Ini wis lulus SMP. Dereng. Oh, kapan lulusnya? Tahun depan. Oh, saya berarti munggah kelas 3 ki. Nggih. Alah. Kelas loro SMP B sakmene gedene lha iki sampeyan SMA wis kaya merak iki. Kok iso lho? Lah ki saya gedhe TKT kan saya dhuwur awake. Gedhe dhuwur. Pengenku sakmene bae. Ya sakmene wae. Tambah gede kok susu bahaya. Ojo terai sembarang ning angger tambah gedhe ki bahaya. Bahaya. Orang yang berlebihan itu tidak baik. Tapi nek dirimu gedhe ki pantes wong gedhe. Sampeyan ki lho lek apa jenenge omong-omongan ki ngopo sing didelok kok mesti kene. Aku ki Kero dek niki. Aku mata Oh kero. Kero julan. Ya ampun. Ketoke nonton ngisor ning asline nyawang bathukmu, Nduk. tenan aku terai kira kok nduk ndek mau apa juga rica-rica sing tak krawuk kleru dudoh kok lho. Amin. Ojo diam. Nadian wujud. Nah, gawane asmara dono. Nadian wujud temong paksi Apike suarane. Wong ancen nggih sumbut. Kecilik apik saiki. Sumbut regane. sumbut regane ki piye? Suarane apik, piyayine ayu, sembodo gedhe dhuwur. Lek kancaku ke suarane lek gedhe ndek. Klawu sisan. Oke. Bacotke nduk lah gek nyuwara ke entute ki ndak ya wangi ngono apa piye ngene. Mriki mau kalih sinten Nduk niki? Kali Pak Supir, kali asisten. Oh, mamah mboten. Mboten derek. Sing tak anteni padahal mamahmu lho, Pas. Oh, lha ten napa ngenteni mamae? Lah biasanya bayarnya kan terus tak tibake mamah. Lho sakniki kan dititipne kula. Oh, ngoten lho iya. Jenengan kali to, kangen to kali mama kula. Ojo banter-banter. Ada hubungan apa? Takonono nduk. Takonono. Om Sigit karo mamahmu iki hubungan kerja. Nek ngubungi kowe kan liwat mamah. Berarti Hubungan kerjane kan iso to lek ngekeke bayaran ning aku. Oh, Ora iya, ning iya. mamae. Oh. Ngono lek ngekeke bayaran iki ngerti ra? Masa? Om iki jaman ndek nganane to. Dikeke Lek piye? ngekeke bayaran iki ngene. Niki nggih Bu ning tapi ora dandan diculke lho. lah iya tak mesti Ambek tangane iki? kuwi. Ambek kuwi ngono lho. Nggih to mikir. Iku Kuwi sing kesul dudu aku. iku jenenge tondo tresna. Bocah iki jan ora arti garis tenan kok cah. Di streaming lho kok marai tukar. Tukar apa? Tukar padu. Itu apa?
Padu. Ambek sapa? Ambek mbokmu. Ndak ngopo tukarane? Mbokmu ayu kowe. Nano. Lah, Ngene, kowe iki jek kelas 2 SMP kok nanuk-nanuk. Iki lah mikir malah marahi tek nanuk-nanuk ngono kok. Timbangane nunuk-nunuk. Nano ki larase cakepane. larase. Ibu bunga. Kok ibu bunga? Alus manis. wes mak cangik cangkir nunuk iki blarak-blarak kok ya. Terus ibu bunga rasaku terus alus manis. Kok ya alus manis. Halus manis marat Menika dipantau kanca-kanca cakraning Rat Fans Club menika Pak Kasmani saking Rembang. Oh iya. Mas Surito sak kanca CFC Korwil Semarang menika salam kagem sedaya para pendemen wayang kulit khususnya penggemar Ki Sigit Arianto. Nggih, mbak nuwun. Mas Eko Saleh ya. Lanjut, Dek. Dik niken riyen pas sinau nyinden iku pertama kali sinten Dik niken? Pas sinau nyinden iki lho. Dek niken kok marane rene iki lho. Aku iki kero ya, Nduk. Rene lho, Pakde. Lah ngene aku Ngene lho, matane iki madhepe rene. Mataku dikrawet tenan. Mataku dikrawet tenan. Ngene iki dadi ora kero aku. Wes Yen latihan nyinden pertama umur pinten, Duk? Ket umur pinten nggih? 4 tahun. Oh, 4 tahun isih Nggih. playgroup TK. Nggih, nika pon nderek wayangan. Wih ya Allah, playgroup wis melu wayangan. Sekedar tengok-tengok mawon. Oh, wis pengalaman panggung ke playgroup. biyen ki sekedar tengok-tengok ya, Nduk ya. Tengok-tengok tok ngono Saiki wis marem. bandrol yo lumrah. Wong adoh panggonane. Nah, Nanonane. Bayu digandeng nikan ya Allah. Bojoku sing ning omah kudu tak pateni ae. Ya aja ngono tek kok dipateni iki lho kan Nyatane- sampean belum tentu ambek aku. Maksudnya ki tak pateni susahe gen karek rasa senenge ngono. Nek bojomu kaya mau openi nganu lho, Nduk niken julang ki karo bojone ki sayang lho. Nggih. Wah, sayang iki rambutnya wis direbonding, tukoke dasterannya. Ya ampun, gemati banget ya sampean nggih. Gumati apa gara-gara bojoku rebonding malah wedhusku kadol kok. Kok iso? Lagi biasane jilbaban mlaku lurus nyapu ya nyapu. Ki ndik wingi nyapu gedek ngiwa gedek nengen, gedek ngiwa gedek nengen. Ki pas gedek njeblok magicom lho. Alung gak rebonding. Terus gagal otak ya. Terus bojone sampean ki ya wong. Masalah kene tak kandhani. Apa? Bojoku ki singa. Kok iso singa? Ya wong ngomong. Ya wong malah Cina kok bojo. Oh ya ampun, kok ya gelem mbek sampean? Iku Cina bento. Ya cara ora gelem ya. Pitenan lho Nduk niken dikira Milo to? Fakta. Mosok Cina bento. Sumpah iya. Mulane aku golek sing ora bento. Paling kayak mendem ya paling ya. Iya ngerti ora lho wong-wong do ngrasani niken gandeng aku. Niken karo Julangi pas wong Julangi rupane kaya Arya Saloka. Arya Selokan. Saloka. Sampean iki kayak Mas Al. Al sapa? Almarhum. Ora apa-apa pokoke aku gandeng terus kok tak imbe 50. Wis to ras anu ajeng itu nggih. Tak kering. Lah ngopo kok niken Lah wong gandeng aku karo kaya gila ngono ya. nah kok niken wong bojoku wae jarak jauh kok. Goleki Iki lho cah lanang-lanang ki do iri.
Oh, iri yo. Rai koyo garangan bejo jare. Lah, ngene-ngene ambune sampean ki wangi banget lho. Alah ya jelas wong menak kowe presker kok. Tapi kok mambu-mambu fambu? Mosok wis arepe. Iya. Aku ki nawar aku fambu ki minyak mayit. Lah iya, ambune fambu. Gek cetha nek ambuku kaya batang ngono lho. Gandeng nis. Wah, monggo. Ya Allah, ranata rakal nek niken dadi bojoku tak gekno omah ning tengah ratan ya Allah. Omah kok ning Tengah ratan ki lho. Lah gendho ngerti nek bojone Jolang ki wayu pinter nyindir. Ning Pak Igit Piye. ngeten iki kula lek pamane mlaku nggih. Hah? Mlaku kale Mas Jolang Mas. Ayo Mas yo, Mas yo Mas. Mas kok tak tukokno tenan jajar dijikan. Kale Mas Jolang ngeten iki lek nggih pantes to? Oh, pantes. Nggih, jenengan Chandra kados napa ngeten Oh iki iya. nggih. Ayo mlaku. Rawipun temanten kekalih. Yen Cinandra kaya Batari Kamaratih kelawan Bathara Kama salah. Kok masalahe napa? Kama salah Bathara Kala gagah. Oh, gagah. Bathara Kala Apik gagah. berarti. Apik Kang Mas. Wis kala-kala lah. Lumampah alon badhe sumungkem wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu. Piye lho? Jare sungkem. Ora, iki meh sungkem karo ibune tok. Nalika semono, Ibune ngendi ibune? nalika samono doping temanten kadadak ana bledhek nyamber ndase temanten lanang. Gaya-gaya ke semaput ngono lho. Kowe iki kabeh ki manut dalange. Oh iya. Ayo ndang kesambar bledek, mak bler ngono. Ini sambar bledhek kok tibamu iso monting nubruk niken iki piye? Lah wong bledeke ya muntir kok, Mas. Wis ora manten-manten ndak senengen Jolang. Wong sing bayari aku kok sing mak-mak niken malah kowe jojo. Ngene iki aku rugi aku. Ora sah iri ya ora sah rugi. Sebab Wong ayu sembarang di ngasinden ki dalang ki ora entuk iri, dalang wis dijatah dhewe. Jatahku apa? Tapi- Jatahku apa? Lah jatahe ketebak kuwi. Lho, ora ning lek pomone ya iki bintang tamune Om Igit sing dalang sampean ning aku ya tetep milih sing elek. Iya bener kok. Soale wong aku ki sok lek duwe bojo ki ya paling milihku ki sing elek-elek. Aku ra seneng ambek wong ganteng-ganteng ki. Sebabe apa, Nduk? Sebabe Kok apa, ngono, Wi? Nduk? Lek wong ganteng-ganteng ki biasane manasati. Tenang. Nglarani ati. Enak sing elek-elek ya. Loro atiku. Kene, Nduk. Oh, ning kene lho. Walah ndase Lek wong elek-elek ki Mas ya diculke ning alas pati alas ketangga ki ora apa-apa. Ora apa-apa. Mau nek kaget piye, Nduk? Nek kaget piye mau nek kaget mangkel. Atiku Akane, kaget. Nduk. Iki ndasku wis plengaan kok. Ndas apa? Iki enake saiki kok kendel iki. Aku agar nikah ngene kok alik-eling bojoku pas nglindur. Piye bojoku? Lindur Piye piye? piye lek lindur piye? Ndasendi ngono kira. Padahal ndasku tak tutupi bantal. Golek indas. Iso. Eh. Aku pek bojo ah. Ngolah. Wong kok iso nekate kaya ngono. Sapa roh bejo, Mas. Dan Enggo. Karo istirahat sayang dirimu mau perjalanan ada. Nggih, sayang. mangku barang. Dalange wis toke bagian bayari wae karo lulus debok. Aku ki piye wong ning omah ya apik. Ora masalah, aku arep mangku Bu Yuyun. Oh, kono ku ndek apik kok malah mangku sing ngono. Aku no lurumpah sono ngomah. Lah. Apik iki kok tapi anu Nduk, sik Nduk. Pripun? Ketoke dengkulku mblusuk Halah mboten napa-napa lho Kang Mas demi cinta ngeten iki demi kasih sayang. Awakmu ra apa-apa lah iki. Ayo Kang Mas karo nyanyi Kang Mas. Iya nek nyanyi. Jajal nyanyi ya. Iso. Wes ya Allah. Wes. Ndi mau niken? Dhuwur. Piye? Mulane kok apa weteng jebule kleru. Nduk, anu Nduk ngadeg sik Nduk. Nduk, Alah, wong kadung PW lho. PW ki apa? Enak. Walah, ngono penak aku sing ketoke ngempet. Ora apa-apa wis ben ngene wae lho, enak lho kok ngene wae
anu iki kok nek ndase tugel bahaya lho Nduk. Ndas apa? Lah iki ndas wironku malah Oh, ora wiron marit e. Ndas wiron ki ngendi to nggone? Nggone Lah kok kalau kebrose ceplok iki. Allah. aku seneng bengi iki. Sumpah aku tenan wis karo niken ping 3 aku dipateni gelem aku. Lah mosok tenan? Tenan. Ping 3 dipateni? Iya, wis aku ping pindho wis. Wong edan. Ya Allah, aku anggar bar ngipi diteleki wedhus mesti bejo. Salah. Sesuk turu neh ben diteleki kebo. Salah lah. Ya Allah, Bu nanggap korong dino lho Bu, kula gratis lah rapopo. Ya Allah Gusti. Engko rasa mantuk ya Nduk ya. Ndak aku gak mantuk. Besok kita lo ketemu lagi. Wis angko do ning hotel. Lah kok nek kondurono sesuk jenengan rene rak ya sayah to. Sesuk awan iki iya neh. campur sarine ngawi dekne awan iki. Oh iya, berarti ak dhewe ra iso ning hotel. Aku apa ya ning ngawi kok sesuk Ngopo? ngecat musola. Sing muni mau sing ndi raine? Wong ki bejone dhewe-dhewe, Bro. Kowe gak menang rai kalah nasib kok. Pengedan. Goleki si podang jenar. Sembah nuwun bengi iki dirawuhi seniore Dalang Pati. Oh sinten? Pakde Kartepol. Alah kartopel. Oh Kartopel ganti ta jenenge? Gak ganti mbiyen yo kartopel. Kuwi nom-nomane ki kondang. Kondang belinge. Nyusul murite Ndoyi. Ndori nika Sing ngendangi murite Pakde Kartopel. Wah. Kono yi wong loro ndak. Lah Ndoli kok iso teko Dowi. Kok Doli lho. Doyi arek Doli. Tak kira kalau lagu tak marani ana Ndoli. Iku ning kono suselane. Oh alah. Meneng. Ayo Kang Mas. Pokoknya aku dirasani wong tatak iki aku. Ayo Kang Mas, ingkang bagus ki ambak kados Anoman. Ora apa-apa kok nggo nyokot kowe. Ibu bunga ing atiku Sekali-kali campur sarimu supaya ngajak Niken Jol. nggih niki benjang Rebo Pon. Oh Kang Mas, gadah campur sari toh. Lo bisa. Awakmu tanggal 7 Juli awor aku. Masa? Iya. Wih, ngambung tangane. Alah ora sairi lho debak ambung. Coba ambung neh. Ambune apa? Kok ambune telek. Masa? Coba. Tanganmu dhewe lho. Iya aku lali. Gila ning kono kok temek-temek aku. Sing enak yo anding telek-telek kuwi kok. Masa? Nggih. Usus ati rempelok enak. Anding telek kok usus. Wong edan gila nih kowe. Niken trep pertama gila engko nek manut ora yo rene. Ketok aku perlu dicekoki dhisik. Iya. Aku ora melu-melu lagi. Bu Yuyun, sadap nggih Bu. Bu Yuyun wis ngapalno gedang kluthuk engko bar nyanyi. Ayo Dek, Niken. Nyanding bisa dadi Ombo. kok ombo ta? Tombo. Ombo. Limbuk kirinan kok. Tombo. Bajutke podang kuning karya Pak Darno saking Ngawi. Oh, ngono. Beda ngerti. Oh, sing nyiptake podang kuning Pak Darno. Sing nyiptakne tali tresno Pak Sigit. Ngono iki beda ngerti. Ya. Mungkin nyanyi sakarep
Sakarepmu nggih. Oh iya sing nyembang kowe ya. Iki mau ana wekasan nduk sing kagungan kersa. Apa? Dirimu direquest nembang gedang kluthuk. Gedang kluntung. Tuk gedang kluthuk. Tuk gedang kluthuk. Hayalah solai iku lho. Lah kok teko ya lah Sola. Ya ya Buka saka vokal nduk niki engko dinggo minake. Ya. Iso aman ning omah wis ora kerasa kaluyuran anggele sing tak sayang mubang miterang kono gongi teri nara krasa iso nganti bayi iman ya nangan yo kangen leyang keleyang tak sama ngamin selak ning apa kegancangan taringki saka katoban sarame ngeceh dheweke ngalih bencok tak sawang tambah manis ibu bunga ya nak lakon endeng asmirat kenapa kalati kekatiban liat ya nasib padha andut tetat di kapranan raman hatiku sana sayang gaterah tak seranani sana beka kulot teben ora krasa umuran agele sing tak sayang mubang migarang kana kengitri nara krasa esok awak nganti bengi ora hatiku kepiwang liat yen si podang ati kekancangan tak rintik saka katopan sarang ngoceh dheweke ngalih bencok niken saliti ibu bunga yang kelakon nyandeng asmiran harap bakal hati ketimbang liat dia nasi kodang ngandut data di kapranan orang mandah hatiku sana sayang keterang tak senani sampai kapulu teten
nuwun, Mbak. Nuwun. Nggih. Legase induk deh. Nggih, siap. Karo Mikir. ngapalno gedang kluthuk ya. Bocah kok iso jiya sing ngene. Sumarane lho ya. Tenang. Kecilik playgroup wis latihan nyinden kok. Ya Allah sayang ya. Kamu kenapa cinta? Sini. Ayo tak ganti jarike rusak ayo guys. Oh, tutuk cerita kok. Dudu to. Duduwe iki. Bocah kok sik pantes mbah. Ke bojoku kuru kepengin lemu bendina tak kon ngombe urea lho Mas. Ning saiki wis lemu. Ora lemu ke malah saiki ijo kok. Ora lemu mah dadi ijo. Wong edan bojok kon ngombe urea. Batinku ya ben lemu ngono kok kurune mbah. Ning di bojo kowe iki bojomu ya seneng. Ndak bengi kok tinggal mulih entuk bayaran. Wah. Oke ya ora. Ya piye wong dik anggere melu nggih kula amuk. Wingi malah purek ajeng melok nyinden. Wih lah kantek glusuk-glusuk. Lah kae wong ambekane fals neh nyinden. Ning hari Kartini wingi kok melu karnaval dandan Kartini bareng aja bojomu jo. Lah nika aku malah wisin aku tiga cacah wae. Lah kok isin sebabe? Lah ke ora tau sanggulan bareng nganggo sanggul kebayaan jaritan ke malah mlakune dadi mundur ngene. Kok iso? Lah kaboten sanggul wae. Pak ke sini-sini wong Jawa kok sanggulan ora teyeng. Nggih. Hari Kartini ki penting. Nggih. Coba bacotke aja iki. Wo sing WA ternyata pirang-pirang sing ayu-ayu neh, Pak. Eh, Pateske sing ayu-ayu melih. oh iya. Ala ya. Niki kan kok gak semantuk nggih, Nduk nggih. Iki sing saka Bluro iki, Bian. Sinten? Oh. Loro soalé. Iki mesti kowe seneng iki. Walah tenan kula presiden Pak Sigit iki ayu-ayu tenan. Mbak Eni Wulandari. Kowe nek guyumu ngece. Kok ngece? Ngipit diteleki wedhus sawar niken. Iki mesti ngipit ngidaki teletong. Weh lah, nyepelekke ngadeg Mbak Eni. Turuk. Dinyek julang Mbak Eni. Semene arep tak duwet kowe kok kaya meh ngidu-ngidu piye ngono iki. Pun kersane. Ketok apa yang ora ono cah iki. Nek omong sing apik, Mbak. Lho lagi wingi lho ketemu ngomong nek sayang karo aku, saiki ketemu sing mening-mening terus lali karo aku. Lambene sing digugu apane iki lho, sing digugu apane. Ndek iki ngomong nek Ngelem-ngelem, sayang Mbak karo Eni. aku. Awakmu ki lho kok ya ora tanggap Sasmita. Aku seneng niken, ning cintane karo awakmu. Ayune ayu niken, ning nek perkara anget awakmu. Mosok anget Mbak Eni. Lah niki ngempit ndoke mateng kok, Pak. Mbak Eni kuwi. Nggih wingi. Mbak Eni, mbok ndokku dikempit. Ampun, Lah, ngapa? ndoke jolang wingi tak kempet iki iso to. Aduh. Eni, Lah piye to? sing salah ki awakmu. Kok aku? Wong tak kon ngempit 10 menit. Lah kok suwengi. Lah aku lali kok nek ngempet to. Mas ku dadi ra karu-karuan 10 Piye? menit wae. Tapi pancen bener Jo, iki mbiyen pacarmu Mbak Eni. alah pun masa lalu nih. Kok ora sida dadi bojone, upama dadi bojone Jolang garwane Mbak Eni. Wah, josnan kowe. Alah niku wong masa lalu ki ambek mboten pengalaman. Wong jenenge pacaran wae rambute tak wenehi kembang kok aku diamuk diuring-uring lho. Ya mesra. Cangkemku tapuk boto. Terus nganti murang suwe. Ke anggekku ya ben mesra kula sempeti kembang. Mesra. Lah kok nesu piye to, Mbak? Ngeten lho Mas, lumrahe nek wong pacaran ngoten niku nek mesra niku kan napa lungguh jejer terus Iya. nek kembang mawar apa kembang melati disempetno kuping. Heeh. Lah Mas Julang ora. Lah apa? Kembang api yo. Ratak-ratak rambutku kuwobong terus mek boto tak kuwoprok-woprok ngono. Karepku iki wong ki nek kembang melati mawar wis umum lah awakmu ngene nek tak kei kembang api kratak-kratak ngono ra iso kaya balon ngono kowe. Kok ora kembang gedang sak pote. Ora lho awakmu wis dadi pot kok. Oh iya. Lah ya ambek niken ki mau aluse mbok iki jek madhep rono
Walah iki 20 kotak nyandak iki. 20 kotak nggo methi awakmu kuwi. Ya ora, ning aku sayang awakmu niken kae je bocah kok. Wah iya. Sayang Mbak Eni, Mas. Niken karo Mbak awakmu ki wis gandes kewes wis pokoke aku segala-galanya. Jane aku Seneng ora karu-karuan nek karo awakmu ki. Niken ke apa ya ki mung bocah-bocah. Kira ngerti wajah Mbak Eni. Omong ngono karo ketek karo mutah ngono julang iki. Kula pun bayangke kok. Bayangno ngopo? Lho lambemu kuwi kok. Lambiku jere ki. Njaluk tak krus neh apa piye? Alah lambiku jere mbok gemesi lambiku atik. Tapi biyen julang pacaran karo Mbak Eni wis entek akeh lho julang e. Tak akeh Mas tak gaweke kiwan barang. Jeding. Jeding kiwane Eni wae wone lho lawange lawang genjongan kok. Kok genjongan piye? Lah kabeh mlebu dibuka balik mlebu terus genjong neh Oh, ngene. gedek. Oke. Oh. Oh nganggo sak kok. Ana gentonge ngono kae. Gentong lah kula mriku rak ya risih. Heeh. Wong ning omah elek-elek ki ya ndek kamar mandi. Ape pipis ning gone kiwane Eni ki risih aku. Lah kok iso risih? Kayak gentonge ana lumute terus ana iwake dendeng kae. Heeh. Iwak lele, iwak dendeng, wader. Apa wae? Lele. Lele to. Aku lagi pipis tak bukano lelene domoro. Ngono ki aku rak ya risih to. Kok iso risih? Lah iku kan lelene ngerti kancane. Kalau kancane iki. Ah iya. Akhirnya ya gemes juga. Mula lagune bengi iki gemes. Asik. Heeh. Sing nembang gemes Mbak Eni, terusan Putri, Lila. Heeh. Wis to yang sing wis ya wis aku pokoke sayang awakmu. Tenan lho Mas. Iya. Sumpah. Sumpah. Ngadeg Aku nek sampean sayang mbak aku tenan aku juga seneng banget. Ning ojo baleni nineh yo. Ora, Ojo dibaleni nglarani atiku. Ora. Tenan. Tenan aku wis pokoke sayang. Lahir batin terus Lahir batin. Ya Allah. Ngawur. Aja. Jerone iki rupane pink ngawur ae. dagelan kok celanane pink. Lah wau supe ora nggawa kok. Ngadeg Put. Nah, nek Mbak Eni karo Lila karo Putri milih ndi kowe? Ayo kita ke pilihan. Wah, iki 350 wani iki. Lambemu. Ge milih ndi? Panjer. Yo jelas. Lah iki nek Mas yo moto karo mendem yo milih iki apa iki ya. Enggak lah Mas. Bob. Ya Allah aku kok lali. Cah iki nek purik nelek kok Ora. Jare mau seneng karo aku. Lho nek milih kan ya ora apa-apa wong milih iki ning cintane. Milih sapa? Milih loro iki ning Enggak lah Mas. Berak lho. Wis. Jo. Sak ejo. Tenan cah iki. Kandhane iki anggere tak penging jengking wong kene wis ora karu-karuan ngene iso. Angger Kok mau timpal Lah bareng. niki angger purik nelek kok, Mas. Saya ora pareng nggih. Wes. Aku sing seneng bunder-bunder kaya tewel ngene aku idola. Ngene-ngene iki apa ape gawe bunder ngingoni nek iki ra wis. Wis ora apa-apa. Tase diselehke iki tase ning geger iki selehke. Tas mbahmu ngono. Lah iki tas apa? Punuk iki. Punuk jo kuwi. Punuk tak. Kuwi sinden apa buta? Lah iki monggo sapi lanang menawa kenek lato-lato. Iki mono malah kena tule-tule. Iya. Lagune gemes, Jo. Nah. Sing nembang presiden-presiden sing gemesake. Nah, ada Mbak Putri, Mbak Eni dan Mbak Lila. Engko biji Jol, sing paling gemeske sapa? Nggih, nek kula malah biji ngeten-ngeten iki kula ahline santai mawon. Masa? Nggih. Nah, yo lagune gemes, lagu lawas didudakne. Dados. Yeah.
Duh. Ya. Jan demen banget aku lek melok Om Igit ki mesti garapane rancak-rancak ngoten niku lho. Nggih, isone kanca-kanca guru ngeten iki. Moto merem dadi melek. Apa meneh pengrawite tek bagus-bagus. Walah wale. Sing diarani bagus ki sing ngendi to, Nok? Sing endi ya? Sing ndi? Niku kaya wadya balane Betari Durga. Sing nyaron ya Kaya bocah kok ora iso Siapa jenenge iki? mangkringi. Senenge bagus. Oh, makane bagus. Beraura. Auraan. Aura ya. mistis. Ya. Wah, atus nyumet udut. Ulah beleleng. Ambo dedum-dumane nyumete sithik-sithik. Nggih. Ayo nembang Nduk niken. Nembang malih. Oh iya no. Lah iya Sing masa rancak napa? Sing rancak Nduk, sing rancak Nduk. Sing rancak awakmu Nduk. ape kon kira ya ora ngono ya. Ya Kira nembang. iso lho aku ke sembarang aku ke artis serba bisu lho. Bisa. serba bisa. Jarene sampean ndek mau tek ora sayang mbek aku temenan. Kayak anu menghibur atine Eni. Kayak nek Jane iki sampean ki sayang mbek aku apa sayang mbek Bu Eni to jane ke? aduh piye Ruwet to lambene, Bu. tak Ngono kuwi jenenge PHP lelaki yang tidak patut dicontoh ki ngono kuwi wis ora pating ganteng tek omongane ki mencela-mencele lho sampean ki. Syukur. Ora cetha omongane iki. Aku orang ganteng Lara ora sombong. atiku, Mas. Kene nah ya, kene. Aku orang ganteng ning aku gak sombong, aku lho nyatane aku ndek utang ora ana wong roh. Lho tapi ki sampean ki wis gawe geloku, gawe gelone Bu Eni jane ki sampean milih aku apa milih Bu Eni? Dicethake dhisik ngoten niku lho. Lek yo nglarani atine wong wedok lek ora oleh ngono kuwi lho Bro, Mas. genteni tak imboi 50, Bro. Balesane iki ning gone akhirat ning gone donya lho Mas, kira oleh lho sampean ki ngono kuwi Mas. Alah balesan ning akhirat aku sampeyan wis mati kok. Sing penting ning kene happy. Milih aku apa milih Bu En? Aku ki atiku Paul Juru ku asline milih kowe ki mok nenangno atine Eni. Eni ki nek kadung purik nyokoti gedhek yo. Sok to. Kuwi sinden ora Ini ayak. ngeri banget ya. Iso wingi kosel-kosel gedhek sak kebak entek. Oke, wis kira apa-apa. Wis penting ambek awakmu aja bahas kae. Nek mbek aku ki mbek aku ae ya to. Sumpah. Kono kelemon. Iya, Dik ingin takon Wis dia. tuwek bareng kok ya to. Iya, Dik Malah milih sing enom wae. Iya, Dik ingin takon nge-gym karo sapa ki ke mantene Sapa? kakung ki kan ya anu Nduk, pelatih nge-gym Mas Febri. Nggih, Mas Febri ki ya tutor nge-gym nek awakmu pengen langsing kaya kae. Lah aku apa kurang langsing to? Awakmu langsing. Lah, Kancaku ki lho wis bunder senengane renang. Mbak Ayo, ini Mas. nek renang gaya apa? Renang kayak batu. Kayak batu ya. Nek iki mau pesene gedang kluthuk tapi nek dirimu urung siap ora Kok, apa-apa. ya. Nggih. Oh, Liya-liyane nggih. gak apa-apa. Sing rancak Nduk niken bakule sing rancak. Ku arep sembarang arep juaranan. Mangku pura wae enak. Ojo. Ojo, mangku sinden. Oke, leane bae. Napa nggih? Sak karepmu napa? Wah, kuwi lagune Pak Igit ku nggon goro-goro. Lebus. Kuwi nggon Oke. goro-goro. Lebus bae. Klebus. Klebus. Iya. Klebus ku digarap jaranan ya. Oh. Iki permintaan dari Mas Rangga. Engko lek sampai udan ya berarti sing disalahke Mas Rangga. Ranggai pengendang opo? Oh, bar niki nikah. Tanggal 20 no. Lah ya bar iki. Bintang tamune ya kowe ya kan ya. Nggih. Iya, dongakne sida ngono ya, Nduk ya. Klebus iki Kayak iki juga. ser mbek aku lho. Masa Iya. bocah molah maleh kae rambut krawuk Lah lambene. iya, mulah malah terus renek kabar sewulan terus lah kok meh rabi. Aku, awakmu alo mbek aku lho setia. Aku mbok bodoni kenek kok. Oh alah. Heeh. Klebus ki lagune sing piye to, Nduk? Bapak ora tau up to date lagu-lagu. Langite patah. Salah kuwi. Lah piye? Raimu peteng wil. Raimu dhewe. Iya. Coba kayak apa? Aku nek diamuk wong ayu ki Ini apik kan kadolno omah. Salindri, Klebus, ya Nduk. Cakrane rang.
Angan-angan tresno dibalas tresno nyatane tresno dibalas matur nuwun wis sayang sambat nyaman kok malah ngilang melu ngangil bertahan lara nyoba selalu ana meski kira ana rasa sing cepet tak rasa dhewe bocot sayang sapi angan-angan tresno dibalas tresno katan tresno dibalas matur nuwun wis sayang sambat nyaman kau malah ngilang ngangil bertahan lara meski kowe ra ono rasa sing cepet tak rasake dhewe kepecet nyaman kei harapan kowe milih liyane langit peteng udane saya daras lapus tekan hatiku cedake nanging atimu tinggo wong liya wis dalane dadi pelarian tinggo sliramu sing lagi butuh hiburan aku sing sayang aku sing berjuang bagianmu Ini lagu klebus ya, Dek ya? Nggih. Kuwi piye carane teknik ngapalke lagu-lagu ngono presiden-presiden penyanyi-penyanyi kok ya iso hafal. Piye ya Pak De ya? Yo biasane Mbak Nika niki sinaune niki alon-alon kadang ki pas nganggur, pas sampe bubuk. Ngrungokke ngono ya hafal. Apa nek kata-kata nganggur iki? Ya jenenge pas nganggur apa goyang 24 jam kak ya ora. Heeh. Cedhik niki. Iki nikan ora ijen yang dikancani Mbak Yosi. Oh, ngerti. Ah, iki. Idola niki. Idolaku. Niken Salindri karo Yosi Salindro. Niki kula mboten dicepoti. Oh, sepoti. Ayo dicepoti ya. Dicepoti. Maksudnya ki ana musike galuh. Oh tak kira kelek kabeh dicepoti ngono. Lek yo kerih no. Nek dicepoti kabeh ora isis. Ojo ninggal aku trimo bonceng. Wiwit biyen sanjene bebarengan marang lande akal tanda kuat liyane bacane bacane
dalu Mbak Yosi. Sugeng dalu bujange bali mbok sugeng dalu alhamdulillah. Sowan wonten dalem Pak Marsono dalem Ibu Tuti. Pak Marsono kalian Ibu Tuti Nggih. menika Mahargya Putra nggih. Nggih dawuh Mbak Tita kalian Mas Febri. Mbak Tita kalian Mas Febri. Ndongake napa kalian temanten? Mugi-mugi temanten kekalih langgeng anggenipun bebrayan Amin, nggih. amin. Bahagia sejahtera selalu. Ndang oleh momongan sakinah mawaddah dan warahmah. Alhamdulillah. Amin ya robbal alamin ngoten Bapak Sigit. Saya omong diawane ra karo ra gelem. Lho Jal. Ora usah omongan karo aku rono. Syukur. Minggat to. Wong wedok saiki anggere wayah bayar bank tere galak-galak. Kok iso wayang bayar bank galak-galak piye he? Wis yo wis iku Tak kandhani. Wis, Enek wis. bojone ning kene terus mari ngono jaraki wong wedok-wedok liya. Rumah samuri bener. Raimu kaya garangan. Raimu kaya garangan. Wah, ulah apa kira karuan usuk. Iki apa ya mergo kowe ya Allah. Apa ya mergo raimu. Ya sih, Aku ketinggalan kowe. aku seneng aku. Seneng piye? Seneng yo sih anggere murung. Alah mah blabar teko mari wek. Saiki anggere pura. Ya Allah. Biyen Yosi iki ya pacarmu Jal. Pacar apa niki kula masih rapi jolang. Aku ora tau badhe mah tombok ya. Wes kowe malah ngopeni garangan kaya ngono iki. Tak openi, kok raine kaya garangan ini tak Wes, openi ora Yos. trimo. Mari ngono isih milih Sing wis yo. kan yo arep. Sing wis yo. Lah yo ngono. Alah, wis. Kae wangi kok wangi iki apeke ora karuan kowe. Yang ala Mas Jolang ampun cedak-cedak kalian Mbak Yosi. Kok ra iku terus dadi kaya klemer-klemer iki ya. Niken, anak kecil tak kandhani. Wah iki. Pripun to Mbak Yu? Wong Mas Jolang niku nggih sak menika tak kandhani wong sing wis pengalaman ya. Nah, roke Yosi sing pengalaman rungokke kan kan. Ya sih wis tak aja telu lho. terbujuk karo rayon gombalmu ki yo raine garang endi to? Ya Allah, sini wong. Iki ki wis ora gablek apa-apa. Wis raine elek, ra duwe apa-apa. Sing ngingoni wong wedok, lah kok kowe arep keblondrok. Lah sak menika ki Mas Jolang niku lahir batin tresna suci kalian kula lho Mbak Ya Yosi. bener, Sak menika Mas Jolang niku sampun tresnani kula lahir lan batinipun. Mosok kaya ngono. Panjenengan ampun sia-sia kalian dapurane Mas Jolang sak menika. Aku di tengah keributan. Mas, panjenengan ki dibelan-belani wong wedok ki kudune kok dibelani piye? Ora apa-apa. Iki arep kok mek. Ya, arep kok mek iki. Syukur. Sing raine ketikus anyangan-anyangan ki arep kok mek. Ya Kok sih. tikus anyangan-anyangan pripun? Ya Kok sih. kowe arep masak Apa aku alah dibalekno ning usulku? Golek wong liya apa reneng? Tukang-tukang soteng apa tukang Mas Allah. Tukang son. Aku apa dibalekno ning asal usulku. Lah kuwi kira-kira kowe gelem apa ora? Kali sing pundi? Kali sing yo. Aku rong kok pegat lho, aku rong kok pegat lho, rasa macem-macem lho. Wis ah, wong barang kowe sesuk tak resiki. Barang iki gresiki. Kok ngrasakno ya. Wah, semirmu Jol. Wah, kuwi warna apa wis, Jol? Iki warnane ijo. Kok warna iki Kok ijo? magak banget. Ijo sambar lilin. Tak kira nek sambar gelap. Sambar lilin. Sambar mledek lho mau. Aku ki wis aku macakku wis tak elik-elikno ya do dienggo rebutan kok cah gumun aku. Wah, semane. Iki dipantau saka Banyuwangi barang ya, Jol. Nggih, Oh, alhamdulillah Wow. saking Banyuwangi. Cemple barang iki nonton iki. Alah cemple, alhamdulillah Om Cemple. Iki Mas Agung wae lah iki saka kanca-kanca saring Umbat Singgat Nggih, Tuban, terima mantau. kasih masih setia Cak memantau. Nano. Niki kanca-kanca sing teng Mekah nggih do mantu. Iya. Nggih. Iki Komedinah yo mantau. Alhamdulillah. Jedah. Jedah. Termasuk unta-unta berarti. Iya. Ora ke kono yahene iki jam 3 ya. Kono ke yahene jam 3. Nggih, Mas Priawan Bandar, Batokan Sembah Nuwun. Lagune nganu, Mbak Yosi. Berdua runtah, Mbak Yosi. Lho, runtah niku sing Lagu pripun? kok mutah ki lho. Runtah. Runtah. Permintaan terbanyak iki nggih. Saking Lampung Mas Agus Kentus barang nggih mantau. Kok liyane mboten enten anggere king Lampung kok Agus Kentus terus niku. Nggih sing duwe HP Penghunine berputok. Runtah ki sing kepiye to, Nduk? Panona ales, hidung ales, bibir ales, batok ales, susu ales, Halus kabeh nek iki wis halus kabeh. susu ales. Ya iya halus kabeh nek ora halus ki ya mbeler no adae seng kok. Nggih. Saking Juwire Klaten Mas Nono Sriono nggih memantau sembah nuwun. Alhamdulillah. Nggih. Pak Iki Man. mau
Pak Wandi Pati nggih rawuh. Oh nggih, Pak Wandi Pati. Pak Wandi mati ki lawuh. Nggih. Ya Ndek Rono, Ndek Rono. Ngapa? Sikilku tidak. Kepitek yo ngono nduk pulo soronan. Masalah nih kan ayu-ayu kok masih jebule sikil mesti asli ngono to, Nduk. Lah piye? Ngapa sikilku kok mening lho sikilku Kok ki? kok jempolane kok mlengak dhewe iku terai apa? Melengak dhewe. Melengak ki piye lho? Ngene kok. Noleh, noleh, Noleh. Oh, jeber to asline. Iya. Runtah dibawani. Hah, runtah bawa. Oh, Asmarandono Semarangan. Cocok tak mat. Lho. Tak matke bawane runtah piye. Aja turu sore kaki. Ngene iki. Dibawani. Nggih, diwiwiti Mbak Yo sisik. Oh, Glorian. Oke. Yes. Nggo tuwek-tuwekan sih. Anu, ora apa-apa tuwek ki genah diculke ning sor genuk tukul. Damangnya.